nyingkar nyingkur. Awan nyanyi ngene. Eh? Kowe ngopo e? Sakarepku to. Kences po? Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan biyen bapakku nek mayang nang desa kae mikir dikeki kap nganu kacu ngene iki lho. Ah ngene iki. Kowe ngopo kowe kowe mesti mbayangke sing ora-ora. Ora. Ngira mboten lho kok dadak nganggo kacu barang iki ngopo? Ya wis ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Gubuk asmara. Siap. Kowe kau kini. Eh? Nah. Sing kuwi mau ora jelas. Jelas wae. Ora. Wah, kupingmu kuwi. Mulane nek ndek kuping ki disesuaikan karo sirah. Lah piye? Sirahe gedhe kok kupinge cilik. Lah masa ya arep gede kupinge kaya gajah. Ora apa-apa, nek ora ndek tlale kowe. Dalang kondang ning sarune pol. Ya ora kok ya. Kowe sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah? Nek aku omong kaya ngene iki, iki jane ora saru, penampane wong iki saru. Nek sing jeneng saru kuwi nek tok leh. Misale aku nyebut barange wong, tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Cah cilik isih do nonton, wuh terus melu-melu muni asu kan ndasmu ngono kuwi melu-melu doan. Ning nek ngene iki kan sing ngerti wong tuwa-tuwa tok. Apa do ngerti po? Ado paham do cengengesan kabeh kok. Sajake kulino sliliden ya. Sajake. Niki kan ngopo e? Gubuk asmara. Oh. Ya. Yo. Gubuk asmara kae. Kae ana sing weh. Kae ngerti nek kowe iki asli rada budhek. Ya ora. Budhek wae. Main gaweane dalange kuwi yo. Ya ora, ora apa-apa wis ben wis dadi terkenal. Ora ming nang kene lho, nang YouTube iki sok-sok nek komentar Tatin ki kok Mbak Tatin tidak disuruh berdiri, Pak. Ngono wis dadi ciri khasmu wis ora apa-apa. Iya. Ya nek aku ora budhek tenan lho. Ya wis gek nembang nek ora budhek. Yo. Gubuk asmara. Siap. Kowe kau kini. Eh? Nah. Sing kuwi mau ora jelas. Jelas wae. Ora. Wah, kupingmu kuwi. Mulane nek ndek kuping ki disesuaikan karo sirah. Lah piye? Sirahe gedhe kok kupinge cilik. Lah masa ya arep gede kupinge kaya gajah. Ora apa-apa, nek ora ndek tlale kowe. Maksude piye? Sing ngarani gajah sapa nek ora ndek tlale? Badak. Iya. Wis gak nembang, kok ndak malah padu wong kowe karo aku ora tek cocok. Nek ora gek nembang malah ora wis-wis. Nyingkar nyingkur. Ya engko tibake gubuk asmara. Iya gek meneng kok. Aku ki nang kene ditanggap mayang kon ngomong kok kon meneng. Lah iki jare kan nembang kok malah omong wae. Ya wis gek nembang. Nek ora dadi kok ngene. Eh? Uri tenan lho dalange iki. Uri piye? Wis dalang jijiki uri. Ya, setan. Ya ternyata saiki sing udah digoleki iki sing jijiki. Nyatane jadwalku runtut to ya. Ora apa-apa. Apa iya? Ah iya. Wis gek nembang malah aku ya omong wae ora. Wis tak rasa omong kok ndak. Eh? Ayo itu lebih baik. Nyingkar nyingkur Wiwitane ya wiwitane cengkoke dipernahke. Yo, Kene krungu. ya krungu. Lah iya wong aku ya nek omong ya biasa kok. Anek Ayo. biasa krungu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Awan nyanyi ngene. Eh? Kowe ngopo e? Sakarepku to. Kences po? Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan biyen bapakku nek mayang nang desa kae mikir dikeki kap nganu kacu ngene iki lho. Ah ngene iki. Kowe ngopo kowe kowe mesti mbayangke sing ora-ora. Ora. Ngira mboten lho kok dadak nganggo kacu barang iki ngopo? Ya wis ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Iya. Wiwi tane Nyingkar nyingkar nyingkur nek ra konangan aku mung dadi tukang golek wedi. Sinten? Ayo kowe kuwi. Kok iso? Neng kali Praga kae. Oh, omahe pinggir Praga. Heeh, golek wedi nek lawan ro sing lanang. Sing nyemplung sing lanang, sing wedok. Oh. Nah, sing lanang kurune ra jamak-jamak kok. Tak parani nang omahe iki sepados wedi. Oh nggih. Tak tileki nang jembatan Bantar kae krubyu, krubyu. Metungul saka banyu nggawa ember kae lho. Nganggo ondrok eli. Ya. Heeh. Kaya gatekke ngono. Kaya gatekke ora. Lho Tin kowe iki ngopo to? Mbok sing nyemplung sing lanang. Eh ampun make ndak ilang. Ngono. Apa? Ambuh kok ya. Nek keli barang kok ndak ilang, ndak cilik. Nah, rak mah tok genahke to. Asline sing jijiki kowe asline. Ya ora. Nek ra jijik ya ora ning aku kok le. Lingsir. Ayo. Ayo nanti? Diteruske. Golek wedi. Pengen golek wedi, Pak. Heeh. Bareng karo kowe. Kok ndak mah ngendhok. Sepira ya? Lingsem yen ke mutan lelampahan kang kawuri. Neno neno tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Yen liwat aku sikatan. Kelingan kok sikatan.